Primo ki biasa aku gak tau sama ning panggung lho, dancer panggung maksudnya. Ini enggak dancer panggung kan enak kok Mbak joget-joget. Ini piye Mas? Ayo. Oh, Jackson itu kan. Jackson. Gak terima ta Mas? Bukan terima Mbak. Iya Mbak. Mau Mas apa ya lek Jackson kan karaoke. Terus kan dhewean kan Mas. Iya ya. Kadang kayak bentur job nyanyi, akhirnya semakin bentur lek bengi kan aku nyanyi loh. Semakin bentur akhirnya gak tau nongko wis. Kayak males sampe nongko ngono Mas. Iya. Males sampe trek gampang gak iso kan. Kayak awan ini kan gak iso. Mungkin bisa tahu Mbak kalau untuk ngejob ya, ngejob sama karnaval ini gajinya berapa sih Mbak? Kayak dekat-dekat segini, kayak gini 1,5 sampai 2. Patone anu itu patung pelanggar apa kelas diantar atau tak runo. Udah deh. udah Patone deh jenis. gitu. Itu sampai mulai Rata-rata sampai 2 juta sih. Yo kencengnya pom anu ya iki. itu kan karnaval ya Mbak ya. Mau urus sampai ini ya. Itu orang sawarane kadang nanti Selama sawaran. ben berayu ya. Oh bonus. Bonus ya Mas. Bonus. Ape arah nih gedung Bang. Enek saweran ya alhamdulillah, kene ya wis. Gitu tuh. 1,15 sama 2. Ya oleh jauh beda lagi Mas. Soalnya kan ada. Jauh itu kayak Kulon, Ponorogo, Sorjo, ngono iku beda. Berarti wilayah dekat-dekat Tegal Brimo kayak Muncar kayak gitu Mbak ya. Tapi untuk job di luar kota gimana? Karena luar kota. Belum. Tahu sih Mas, akeh gagale, gak iso. Ya kadang benturan ini terus mana yo jangkauannya Kok sing enak sing ngono kuwi ya. Patane ya enak sing ngono kuwi. Deker. iya iya tapi gak bisa tuh Lah wis dimbo waduh. Bersama Ira Sakira. ikut lomba nyanyi loh ya enggak maksudnya jenengan loh belum karena ikut apa lomba-lomba waktu di sekolah Ya, oh lek sekolah anu Mas tahu di balai desa. Kono kuwi. Balai desa apa ya? Tegal Grimo. Rame iku Mas. Ora kene ya. bohong Tegal Grimo. Heeh, paling gaji mau ndek kono iku sekolah jam sekolah. Gelak Gagung Belah kakung kono. atau ya Oh. Ini Mas. Sekolahku kan Tegal Grimo kene. Itulah sih, Mbak. Mbak kamu bisa tak ketok iki. Balik. Nganu. Semantek. Semantak. Aku lek lomba kan gak tau menang Mas. Kayak lek saiki kan kayak lomba nyanyi, operasi menang, juara terus akhirnya jadi penyanyi. Lah aku biyen lomba atau menang. Jelas. tapi nganu gak seneng ning nyanyi terus Oh, lalae yo rezekine enek ae lho Mas menggang. Gak melulu tentang lomba. iya sama saya kan juga masih job banyak sampai industri kan Iya Mas Agustus iki banyak. Alhamdulillah. berarti Agustus 10 Mbak Lumayan full. tapi karnaval ya Enek Mas aku beberapa. Nganu kok Mas wis gak terima saiki. Soalnya wis padet. berarti nyanyi enggak ya Job nyanyi Mas. job nyanyi itu lah Surandi ini kan ada sepi Mbak ya Suruh, makanya suruh kenapa? Lalu kenapa? ya pertama kali terus delok dek nganu lur jadi dek Tapan saya Oh. dek Sinar Jago Oh, kan oh enak. kan sama nyanyi itu Mbak yo Nggih. Tapi gak ada sampean aku. Karo sik rene. lah aku wis Mbak aku kan konten son baru tapi kayaknya sing di Sinar Jago toh terus sama nyanyi kan aku tak video baru aku penasaran enggak iso kok Mbak karena roh gak ngono kan baru aku kon rada rame era Padahal kan aku apa ya Mas terjunnya ndek penyanyi yo, nyanyi yo. Ngono iki malah kayak leneng jobo, ngono iki malah kayak ya lagi Mbak Era sing dancer kayak dancer apa aku nyanyi malah. Dadi iki malah wong Terkenalnya dancer. Karnaval. Aku tuh ya asine rada piye wis kadang viral loh Mas. Nggih. Sapene gak trimo. Iya Mbak Iya Mas, aku nyanyi biasa ya. tapi lebih ke nyanyi Mbak ya Nyanyi. ikut grup apa serikatan ya Ah, Mbak? serikatan. Serikatan, sering jak serikatan. Wih di serikatan itu ben apa dong seminggu Ya, sepisan apa ya gak mesti pas enak acara.
Pokoknya kok nih sampean selawatan nggon aku ulang tahun. 1 tahun. Nah, udalan. Shopping ini sih lancar terus. Sampai ini mau dewean apa ana sing anu enggak? Diterus bapakku kok Mas. Kok disusul teko Finish. Dengan tani ngetote kan kesel to Mas. Alah sebenarnya kok finish cepet. Oh, cuma 2,5 kg kalau nggak salah ya. Iya to Mas. Di finish e. Potong selancar lurus sithik wis lho, Mbak. Terus sithik. Potong selancar itu lurus sithik. Ini saya kono. Iya. Ngarepnya apa berarti Mas? FTS apa SMP? KUD ya. Dong aku. Pokoknya kuwi aku dong terusan finish ngono bareng pirana lho potong selancar. Cek kok, Mbak. Belum patung selancar. Sakwise, Mbak. Sakwise. Iki kan potong selancar kemarin iki. Lurus sithik paling 50 meter kalau nggak salah 100 meter. Setelah ini di mana, Mbak? Job di mana? Job apa ini? Karnaval. Tangga karnaval ya pokoknya sana nih. Lima nih. Soalnya anu Mbak, identik orang itu lihatnya di karnaval. Oh, kebanyakan itu loh Mas. Dulu Banyuwangi kan senengannya orkes toh. Berarti boomingnya di orkes. Terus saya gencar-gencarnya karnaval. Jadi semilu umumnya. Sherlock kan. Lanta tak rum. Kalau pira ya? Lanta tak rum. Kira tuh Tanggal dolur ya. 9 Mas nenek. 9 Dek. Sarongan. Boy, Iya apa wih Mbak? Kenapa lo? Kenapa? waduh, terdekat di mana, Mbak? Yo sarongan kuwi to. Oh, tanggal terdekat ya aku mau tanggal 9 tapi tanggal 10 nya Dek anu Toyama sih di Mas. Oh ya, Mas. Gambiran. Gambiran. Oh, Dek. Gambiran. Terus Dek Seraten. Ya untungnya nek kene iki munduk. Nek kira nek Sari Mulyo jare. Cari mulia ini. Sari Mulyo Celuring. Celuring. Saiki an, Mbak. Wareng iki. Besok di Cemetuk. Bisa cemetok Mas. Bareng kan, Bu? Saya sekson Cemetuk. Saiki barengan tuh lho. Oh, saya karnaval neng Sari Mulya. Bar magrib iki ngono sate, Mbak. Lu kok bengi sate Mas? Lho soalnya sithik, mbok 14 ngono ya. Anu ne, pesertane. Enak sithik-sithik. Aku lek video lek sampean ki penak awal-awal. Masalah Padang. Iya, soalnya wong iki rata-rata ndelok ya. Ben pas waktu ndek Reng anu lah Mas video iki apian lek Padang. Iya, Sore nek sore, apik apik. jenenge. Aku senengan ndelok lek sore iki ya. iya. Lah bengi kesorot lampu-lampu. Heeh Mas. Welek. Jawa wis bladus karo-karoan. Iya, ketemu Rejo wingi kayak kan Ya. pas itu. Oh. Ini Padang. Tapi gak video aku. Jadi sampean tas teko kanan. Rejo. Mencoba artis apa jenenge berbicara masalah band lomba gak tau menang pasar saya kira rezekine alhamdulillah. Oke, siap ya. Kiriman nomor Karena rezeki gak bisa diatur dengan strategi lho. Anu sih Mas lek kayak apa ya? Para budget iku mau mending men katae lah. Kayak Iya. Pak Dewi tok sing ngerti. Iya. Jadi kan biasa kan oleh apa jenenge regane wong kan beda-beda. Iya. Iya, soalnya kan ngono kuwi tergantung sampean dhewe. Biasa juga yang kono nawane seandainya maksa sampean yo butuh kayak rego lah. Iya Mas. Anu ngono to, Mbak. Lek melok sing iki yo Marketing lah, gara-gara marketing. yo yo lek kesananya ukurannya Mas aku arep pengen wis coba sing lha kudu larang kamu. Saiki musimnya ngono-ngono kuwi ora gelem larang, ya wis. Tapi jelas wani, Mbak. Masalah pengen nekane. Mantang-mantang ini. Iya. Arek-arek ini. Karuan. Dekne iki kayak apa ya? Pokoknya intinya kayak karnaval dintekne sembarangane lah pokoknya iku. Perkara entek golekne ngono duite Mas. Sebenarnya karnaval iki dipolne. Di sumber rejo siaga.
konten loh 17 Iya. menit loh Bu. Ya Allah, ora kebetulan